lenggah ing ajeng Bapak lenggah kursine patan tuh kursi cobi panjenengan Prabu Putra Sakwara menika Bapak Bune anakku sakarone tansila lohita yen gak raju tak timbang wis padha antepe dhewe awake dhewe dadi wong tuwa aja nganti mbang cindhe bang silakan tansila kang sinebut anak mantu kudu direngkuh kadhe dhewe anake dhewe dhewe iso akan dawuh bapakne tansila lan lohita aja kesuwen nggon nyuwun pangku bapak yo nggih sikile bapak wis rasa gringgingen Bune ayo bali apa paling garing awake dhewe Bune monggo bapak niku nderekaken purna bobot timbang katindakaken dening pamengku hati patah dua itu kemangken saimbang kapratisaken nindakaken kacar pucul